Say, orang muda presiden modern, Jumeneng. Aksi Janis, dan Mas Wilin, matur suwun. Awal audio reda. Ada telu. Ayo telu. Ada loro. Masa siji ra ketok dong. Iki Loro. iki adol kopi lingkar kono lho tok elok. Sing biasane nek wayah bar maghrib, aneng iki mau digurakno ning kene saking ning mburine aduk kopi ya ora ana sing tuku tong. Atan nggih. Mimin Sundari, Putri Erlina, Sudarwati. Mainkan all artis Nyesti Budoyo. Say. Apa pancen wis ra ngerti sak tenane aku wonten sosok ngenteni baleni endah manis esame lewat tembang kangen iki wujud tresnanku po pancen sliramu wis ora krasa Lewat tembang kangen aku titip sayang. mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti sak tenane aku wonten sesetyo ngenteni balimu endah manis esemu lewat tembang
Oh enake ya Allah. Heeh. Sore-sore diwenehi campur satu. Rego pesindene ya. Yo ayo Jet. Matur sembah nuwun kagem. Iki mau wis ana salam artis Ngesti Budha Campursari. Untuk salam perdana kita hadirkan yang punya grup Pati Bumi Minatani. Tonggone Syekh Jangkung ada Mbak Yu Mimin. Kulo sumanggaken. Monggo Mbak. Say Ngesti Budha Campursari. Wija saking Prambat Telor. Dimas Munir. Joyo piye Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sing jawab salamku tak dengak-dengak mlebu swarga ya. Mas. Amin ya Allah. Gor ketok sing jawab salamku Amin. Mas. Dongane bidadari. Alhamdulillah wilujeng siang Pak Jupri. Pak Juprianto Matur nggih matur suwun suwun. rawuhipun. Ugi wonten Mas Bodong, matur Bodong. suwun rawuhipun. Matur suwun ugi kagem Mas Pije, KPK saking Kudus. Jeje. Kowe melu wae jeje. Lho kan KPK Mas. Oh iya. Masuk. Pripun iki KPK pengen saking luar biasa. apa nggih? Mbak Pak napa Pak? Sebelah guru tok ya Pak, Pak. Napa Om nggih? Apa ngersakno aku? Sak isone. Oke. Dalem Apa? harta dan surga. Harta dan surga. Ah, sing ndi Mas? Lagune sing piye Mas? Nggih, batine niku ngaturi pamundutan mbok menawi saged. Nggih, diaturi memanikmu rumiyin nggih ingkang nyemek-nyemek rumiyin. Diaturi koleksi terlebih dahulu Pak nggih. Nggih. Mangke harta dan surga. Napa surga dibalik dosa niku Oh Pak? iya mungkin ya. Nggih, mangke diaturi nggih Pak nggih. Yuk, dados Ngesti Budha Campursari featuring Mimin Sundari. Ngesti budaya. Say, hey hey, Alsi Jades. Iya, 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 iya. Wong sliramu
Kagem sedaya para pamirsa sugeng midhangetaken campur sari Yesi. Joyo. Mung sliramu Ayo Min. So. Den Mas Ulin, mantap. Yesi budaya campur sari oksidaris. Sedaku bisa anduweni marang sang tiap Rasa kangen kang liputi bulan dadi saksi upayane datang balik janji pun kakang bakal tak bisa bayi semua. nggih Mas. Wong ayu tresno mungkin araya tombo susah jroning.
ora bisa dipisahno. Sampun ya Mas, matur suwun. Luar biasa, cilikan iki suarane ya. Terima kasih. Dadi panutane seniwati-seniwatine Ngesti Budaya Campursari. Salah satu pesinden modern yang sudah terkenal di dunia dan juga akhirat. Mbok anggap gendruwo apa piye? Kok gendruwo? Wong sing urip ning kene kok ning akhirat iki lho. Ngono ae. Mbok utang ta ora cek? Kita hadirkan Ngesti Budaya juga punya mami yang punya kontrakan dan mulanya awake kayak kontrakan. Kita hadirkan aja Nyi Sudarwati. Iki lho pesae. Perkosa semuanya gede nih aku di dewe. Diaturi tetebangan-tetebangan Diparingi ninggal katresnan. ninggal katresnan. Yuk, dados Ngesti Budaya Campursari. Asik. Coy. Mas Uli terus bantu Bapak Supriyanto. Asli
Jawa